Mas apa nek? Ayu larang regane. Opo? Lah yo mbok aku yo ngopo to, Pak? Aku teh dipanggil dereng anu. Anu, yo dijoli ane sing kata-kata kompak. Ono Mbak Sinta, ono Mbak Aulia, ono Mbak Yovika. Nggih, bertiga. Siap. Oke. Yo berdiri bertiga coba kaya apa? Seperti itu. Selamat. Oke, siap. Biar lebih akrab dan biar lebih semangat dengan warga masyarakat yang ada di Grogol, maka akan saya pertanyakan satu persatu mulai dari ya, kecil dulu. Oh iya. Jika memang asmane iki asmane wis mari karek watuke iki lho 2 dina sing jelas. Asmane. namanya siapa? Nggih, kula Sinta. Tempat tinggalnya tempat tinggalnya mana? Saking Nganjuk. Mbak Sinta asli saking Nganjuk. Nganjuk, nggih. Ya mulai mempesona, anggar mulai sing lanang mesti njuk. Njuk napa? Njuk dalar. Jeneng Dewino. Satunggalipun Mbak Sinten, menika Mbak Sinten. Nggih, tepangaken kula Aulia. Aulia. Inggih. Dadi damel Aulia. Nggih, niku tenan niku. Saking Sidoarjo. Sidoarjo kota lumpur lapindo. Betul sekali. Pantesan alise kandel. Wong wedok kan ngger alise kandel, mesti liyane kandel. Contone. Dan lain sebagainya. Salah ya. Cak iki Sidoarjo nggih. Inggih. Makasih. Sama-sama. Berarti sitok ini. Oh iya. Asmanipun, naminipun. Komentar edak. Oh, ijane. Nggih, dari ketepangan Pak. Nggih. Dalem Yovika. Mbak Yovika. Damel nggih. Inggih. Kula damel nggih. Sampeyan ketone napa? Arbo Kliwon. Arbo Kliwon, pantes karo Jumah Pon. Lah sebabe napa? Aku lho Jumah Pon. Ayo wes. Lah enggak. Mono Yovika nggih. Nggih. Mbak Yovika asli saking pundi? Saking Ngawi. Ngawinipun. Yo, makan. Anu, saking Babu. Iya. Mbak Yovika aja ngomong tak krupes lambemu. Terus sampai modal. Sampai ngambilnya pundi. Babu Pado. Lah nggih sampean Babu Endi. bawe Babu nih. sampean bawe endi? Babu jeneng dusun. Dusun nggih kula Babu. Lah iki dusune sampean kan bawe. Lah nggih bawe endi? Dia Babu benar pinangan nggih kula. Sampeyan bawe pinggiran apa bawe sing tengah? Babu tengah. Oh nggih, saya nek bawe bagian tengah itu saya. Masa saya Mas. Saya kalau tahu mereka tahu mereka nek warung nyemil cilik. Opo? Tidak Babu kok boten pinaraten ben kula. Lah pripun pas kula tenggene bawe sampean boten kan griya Lah jenengan kok boten mbek akuarium lho, Pak. Lah kula boten gadah WA gadah WC kok. Yo sampean dhewe privas gak tanggapan. Ayo berani Babu. Yo, bawa iki maksud jeneng desa. Jeneng desa. Nggih. Oh, dari Ngawi ya. Ngawi. Tangga kula, Mas. Oh, ngoten nggih. Sama nek bulan-bulan kok ijen karo Om. Iya. Aku jarang berpergian ya. Nah, kok pengen kopi tumuru. Anak rumahan. Anak rumahan. Bertiga ya, Pak ya. Tumuru ya. Hei.
lagu waktu murung. Apa lagi Mas? Seragenan ya. Oke. Wis bebas ketika apa gelo ento kali jendine kok tinggal katasan sing seragenan, seragenan. Belum apa-apa. Gelo ya. Oke. Iya, ora dijak. Oke, yo. Saya setuju kali ini. Hei. Ora percaya Bu ya. Murung nganggur Pak, sampe murung ngawi. Nanti. Ayo, maksudnya baru latihan ya ya. Baru latihan. Masa Pak? Yo.
Oke. Yuk. Bro, kanca-kanca. Mas Yuda, Mas Mondo, kula kinten sampun sawetawis anggenipun paring ngelipur ingkang baku Mas Yuda ndonga napa, Mas Mondo ndonga napa.